Mirani sing ana ning Irak. Mama Lura manggungan. Mimi Nok Ani masih monitor. Mimi Nok Ani sing ana ning Hong Kong. Mengapa kula bisa jatuh hati karo sampean kang wis duwe regi? Apa karena Nok Pani ganteng bagus rupane Nok Pani? Apa karena Kang Udi gede kasih sayangi Nok Pani? Nok Pani sayang Nok Pani maning Nok Pani terus Kang Udi bos brangbang. Kula nerina Kang Udi najan blidi kawin asal sarate uripe dijani, tapi yang bisa padukan minan kiai kepapat lebek wong tua melu nyaksen. Mengapa kula bisa jatuh hati? Mimi Rani sing anane Mira tobat ditonggoni sawerane Mimi Rani kanggo papae Evi iki wong loro ki urusan banyak. Nok Pani sayang Kang Udi bos brangbang spesial. Bapak Evi, Mama Lura manggung ini kedik. Nok Pani seminggu sepisan kula nunggu giliran yen rindu ketemu lirik kaya pengantena. Nok Pani sayang kanggo Mimi Rani yang kedik sing duwe lagu Mimi Tolip sumerti sampean pasti apot ning rabi blitega berpisah karo anak dan keluarga najan mangan kelanti kulang blira sedih, tapi yang gilir telah cemburu berat. Nafkah lahir yang kurang sun masih bisa ngutang. Nafkah batin yang kurang dimana tahan. Mirani, Nok Pani kulane rela Kang Udi jan blidi kawin asal sarate Nok Pani ne dijani, tapi yang bisa paduk kawinan kiai Mama Kliwon kepapat lebih wong tua melu nyakseni. Mengapa kuna bisa jatuh hati sing duwe warung nasi kliwon? Iya spesial Mimi Rani bakal sawer utang mang anak iki miko nang tambake tenan penok sobat. Mama Lura manggungan ede ngancem ya. Kanggo Nok Pani, Mami Bos, Kang Udi Bos Brangbang, Kang Mas Promasiana tak beli. Mimi Tolip. Entau kon ngoyot. Seminggu sepisan kula nunggu saweran. Yen rindu ketemu lirik kaya pengantena.
sawer-sawer sing gue warung nasi kliwon. Sun ngerti sampean pasti apot ning rabi beli tegang berpisah karo anak lan keluarga Kang Udi. Najan mangan kelanti kulang pita akal sedih, tapi yang gilir telah cemburu berat. Nafkah lahir yang kurang sun masih bisa nembang, nafkah batin yang kurang dumana tahan. Mimi Rani kulane rela najan bidi kawin nok pani nok pani, asal selarati urip me dijamin. Tapi yang bisa mini tolip paduk kawinan kiai kepapat nebe wong tua melu nyakseni. Mengapa kula bisa jatuh hati nok fani? Alhamdulillah wis dicumponi lagune kanggo Mimirani singanane Irak. Iya, iya nok sarang nok fani nok fani Kang Udi bos berangbang.